Mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu, rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu. Sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati Bumi, Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Minangkani pamundutan kepareng ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos ingkang mawi ira-iraan rebutan Bandera Tunggul Wulung seri perangan Raden Wijaya Ngratu. Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakan Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi Wondene Pranoto Pakliran. Dipun tindakan Dimas Suyono Sakonco. Tata dekorasi katindakan Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu anak Mas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindakan Dimas Budiono Batak. Lekting katindakan Dimas Ladu Aldiansah. Wondine Pangrenggo Busono. Dipun tindakan Dimas Agus Wijanarko. Binarung ungling Kyai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangliing Swarawati utawi Pesinden. Dipun tindakan Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto gending katindakan Dimas Hadi Prayitno. Wondene Wiraswara. Katindakan Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindakan Dimas Ari Semprul.
Roko Mas Edi Watono sarta Adi Mas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio. Inggih dipun pangarsani Roko Mas Gendong Kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Adegan sepisan gambaraken wonten ing Kepatihan Kediri. Patih Kebo Mundaran. Ing dalu menika dipun paragani Adimas Bagus Suyanto. Wara Kesti katindahaken Nimas Menik Widyawati. Lembu Tirta kaparagane Adimas Bagong Sutrisno. Wondene Senopati Segara Winotan kaparagane Roko Mas Andi Prastyo. Raden Wijaya ing dalu menika katindahaken Adimas Abi Rojali. Wondene para laskar karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Salajengipun nggambaraken wonten ing Kraton Kediri. Prabu Jaya Katwang kaparagane Roko Mas Anom Suharyanto. Pangeran Ardaraja katindahaken Adimas Beguk Wiyanto. Wondene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Wonten ing kabuyutan Kudadu. Buyut Kudadu kaparagani Roko Mas Judek Prakoso. Roro Anggit katindahaken Mas Diah Maharani. Resi Tejo Teluh Gunung Pandan katindahaken Bapak Begek Ari Warsito. Rati Manjari kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati. Gayatri katindahaken Mas Tata Wulandari. Dewi Trubali kaparagani Nimas Uut Sutriana. Salajengipun nggambaraken wonten ing Sumenep. Adipati Arya Wiraraja katindahaken Adimas Abdul Sutopo. Wontene Lawe kaparagane Adimas Eko Pranoto. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindahaken trio pelawak Wahyu Manggala. Cak Sendor, Adimas Rokim sarta Bapak Mogol Mban katindahaken Siciu Arum Somplak kabiyantu Siswak Indah Kalola. Mekaten kala wau para kadang budaya Sutrisno menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Ita sagotrah kulawarga ageng Wahyu Manggala namung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng hamriksaning ngantos titi purnaning pagelaran dun.
tak wiwiti saka desa. Mapan ana ing kutha raja. Gut-gute mung kepengin mulyakno keluarga ana ing desa. Senajan mung dadi abdi. Sedidik mboko sedidik. Ing bisuke aku bisa nggayuh kamulyaning urip. Tak wiwiti anggonku nyambut gawe. Uripku tansah rekoso saben dina wong tansah golek duwe ora mikir siang telu ngrasake panas udan ninggal omah wiwit sore nganti esuk mikirake rekasane awak mami Lembu Tirta. panjenengan Kusumaning Ayu. Waduh, pangapunten ingkang kathah. Kula mboten mangertos. Lah kok sulaki kok anggap patung ngono apa piye? Nggih. Nggih nyuwun pangapunten Kusumaning Ayu. Wis rampung pakaryanmu. Sampun menawi tasih wonten kekiranganipun monggo panjenengan paring dawuh dumateng ingkang abdi. Bareng tak sawah, nyatane taman katon resik. Kembang-kembang uga ora ana sinau. Lembu Tirta, Naninggih kula Kusumaning Ayu. kerasan dadi agone kepatihan. Nggih, kerasan sanget. Udakara wis ana pirang taun? Nggih enten 8 taun. Oh, yen ngono rak wis sak ketara suwe. Nggih pun sewindi. Kok ora nate bali ning desa? Apa ya ora kangen karo anak bojomu ngono? Pripun? Kowe ora tau bali ning desa to? Apa ora kangen karo anak lan bojomu? Anak bojo. Heeh. Bojo mawon kula niki dereng gadah. Napa malih anak. Kula niki tesih Joko Kusumaning Kowe Ayu. kuwi si Joko. Nggih, Tenan ora apa sih? leres. Rene rada cedhak Lembu Tirta. Boten mangke kualat. Kula teng mriki mawon. Bendoro sing perintah abdi kudu. Nggih sendika angkayai. Kula rene cedhak Akan. rene. Estu mboten kualat niki. Ora. Nggih, Lembu Tirta, bareng kowe ngandhaki yen to kowe isih Joko. Doya-doya aku pengen agi-agi bloko ning pangarepanmu. Lamun mengko aku wis bloko, aja kok guyu ya. napa wonten kawigatosan magepokan dumateng kula Kusumaning Ayu. Pancen ana wigati mligi kanggo kowe. Kula malah tratapan. Kok tratapan apa? Kula niki nggih wedi menawi panjenengan paring duka dumateng kula. Ora ora bakal duka. Tenan nih. Atunku pengen bloko kuwi ngenani isen-isene atiku. Wis suwe banget tak simpen. Paribasane yen awan aku ora doyan mangan, saya yen wanci bengi. Aku tansah klisikan ora bisa turu lembut. Kok saged kados ngaten nggih Kusumaning Ayu? Mergo ning kene aku gandrung karo kowe. Aku pengen dadi bojomu. Ampun kelangkungan anggenipun gojek dumateng kula. Kok gojek piye to? Lah kula niki namung abdi lho Kusumaning Ayu. Nadyan abdi, nang ning kene nyatane aku tresno. Lamun tok kowe ngimbangi, tak kira bakal tekul ngrembaka. Niki saestu kula mboten ngimpi niki. Ora. Tak jajal tak ceblek yen lara ora ngipi ya. Atuh,
Angge sakit kusumaning ayu. Yen ngono iki nyata ora ngapusi Lembu Tirta. Nanging kusumaning ayu waro kestu. Apa? Menawi saestu panjenengan tresna dumateng kula. Napa ing benjangipun panjenengan boten getun ing keduwung. Monggo dipun penggalih. Kula niki sinten? Lembu Tirta menika namung lare saking dusun. Benten kalih panjenengan pinangka putra pepatih wonten ing Kediri tasih kalebet sinembah dening titah sinanjung dening priagung sinengkuyung adiluhung napa pantes kula niki sandingan dumateng panjenengan kusumaning ayu. Ora usah duweni pangucap sing kaya ngono. Kae ana tetembungan. Tresna ora mawas. Tresna kuwi wuta. Ora mawas cendhek dhuwure pangkat, luhur asore derajat. Nadyan to kowe mung saabdi. Nanging ning kene aku tresna, lamun kowe ngimbangi tak kira bakal tukul ngrembaka. Mula welasana gelem nampa tresnaku Lembu Tirta. Kula suwun kanthi sanget panjenengan ampun bebidung dumateng raos batos kula. Ora. Estunipun kapara dangu kula niki nggih tresna dumateng panjenengan. Kaget aku Lembu Tirta. Lho lamu wae kaget lho bareng krungu yen to kowe nampa tresnaku. Saya-sayaku. Menika mertandakake Piye? mbok bilih Gusti Kang Bilar Jagat paring restu ingkang supados kula niki dedaupan kalih panjenengan semanten. Duh Lembu Tirta. Anjing. Nek kene rasane kaya nyipi sakjeroning meleh. Bareng aku kontapno isine atiku nyatane kok indah. Aku matur nuwun. Saiki ngene iki. Timen praktekake anggon bisa dengan tresna kalawan kowe. Dasar firasat ilang. Saiki aku kudu sampeyan kaget Lembu Tirta. Yen aku panjenengan Diajeng para Gusti. diajeng waro kestu Kaget Lembu Tirta. kanugrahan kang tumempo sajroning uripku atase aku wong desa ditresnani wanita kang endah ing sini setya.
Diajeng Wara Kesti. Mula saiki ayo bebarengan padha ngiket janji. Lamun aku ora bisa urip barengan karo sampeyan, bakal tak entengke patiku, Kakang. Matur nuwun banget. Diajeng Wara Kesti. Aku wis mangerteni. Lamun to gedhe rasa tresnamu kelawan aku. Mula kanthi kuwi sineksenan bumi lan langit. Tresnaku mung sawiji wanita ya kuwi Diajeng Wara Kesti. Keruwun Kakang. Pribite angin panci wengi. Mari bas. Rata gak piye to? Dewe iki kalau aku sampeyan. Aku cedhak lan bukan koyo. Sawangen wiwitan kae Iki Kakang. padha mobat mabit keterak angin. Kae mertandakake dheweke rumung Semeri lamun to aku cedhak lawan kuwi. Ngono Kakang. Kuwi ing sisih kono. Iya. Sawangen ing sisih kono dia. Iki ing wayah wengi bulane mung katon sethithik. Dheweke uga isin. Sip. Halo Kakang. Diajeng Wara Kesti. Aduh, Malah kaya diperintah. Malah ya aku. Ngirin. Lho. mangke riyen Ndara. Apa? Mboten pantes menawi panjenengan kula mawon. Weh. Kula niki sing abdi. Nggih. Amit nggih. Sing hati-hati Kakang Lembu Tirta. Aduh beling kocar kacir. Apa yen nganti kena sikil waduh. Sing hati-hati Kakang. Wes. Wis kok. Nggih, Mpun. Mun katon resik Ndara. Dak ngono, nyapu ngenteni ana wong teko. Nggih. Lah kula niki nggih nembe kemawon ke Taman Asmara. Kaya diperintah mbok anggap aku iki apa ora norok ngalor ngidul ngetan ngulon madur rangkul-rangkulan janggut-janggutan. Lah kula niki nggih mboten ngertos mbok bilih panjenengan sampun rawuh wonten ing Taman Sari. Piye? Kula niki mboten ngertos, Ndara. Ora roh apa itu ora roh. Estu kula niki mboten ngertos. Kula nggih mboten mangertosi kok, Paman. Kula kinten panjenengan menika mboten wong. Gedang goreng. Ya ampun ngampun. Enten apa to? Kowe iki piye to, Kesti? Pripun? Kok malah kowe rangkul-rangkulan? Do janggut-janggutan karo Lembu Tirta. Karepmu iki piye? Ajeng rangkul-rangkulan. Ya. Janggut-janggutan. Nggih mboten napa-napa niki katresnan kula. Lho. Kok kaget semene panjenengan? Ya mesti wae kaget mergo apa? Kowe wis dijodhokake karo aku. Lho. Ngoten. Iya to? Dan panjenengan mergo panjenengan sampun dijodohke kalawan kula. Nah nyuwun sewu, Paman. Iya. Rikala panjenengan mara nglamar, Hmm. ingkang nampi penglamar panjenengan menika sinten? Wong tuamu Gusti Patih Kebo Mundaran. Oh, mangke ngaten nggih badhe kelampahan panjenengan dadi manten. Karo kowe? Mboten. Karo sapa? Kali Kanjeng Rama. Mateni wong gak malah pentung. Iya. Apike cah? Wah, ngelay aku. Ah, dheweke pengen cah. Kakang Lembu Tirta. Diajeng Wara Kesti. Ambungan aku. Ngaten Kakang. nggih. Ndara, Foto timbal panjenengan. wangi Ndara. Wangi. Iki abang nek wangi. Wah, Nggih kados pundi Ndara Senopati? wong irang rumangsani iki ya kowe. Kok saged? Wong iki mbok ngrumangsani. Mawas diri. Kowe ning kepatihan iki buruh. Nggih leres. Gedibal. Gedibal kok sementen iki sandale pinten? Mbah padha cincet. Kula niki nggih pun mawas lho Ndara Senopati. Nek kowe mawas ora kok kaya ngene iki carane. Pripun? Kowe kok wani gandeng renteng karo bendaramu Putri Wara Kesti. Ngaten nggih Ndara Senopati. Ya. Kula niki badhe takon kalih sampeyan.
Umpami nggih sampean iki dipun tresnani wanita nggih ayu, nggih sugih. Sampean tampa napa mboten? Ya tak tampa edan apa piye? Lho, Redene kula niki tasih waras. Nggih kula tampa. begil blegongno wong bocah iki. Tur ngene lho to. Nggih kados pundi Ndara Senopati? Upama kowe kelakon duwe bojo ora kesti mongko ora imbang. Kowe buruh kono bendara ya to. Arep mbok pakani apa? Arep mbok pakani apa? Nggih kula niki jejere wong lanang nggih. Sak gaduk-gadukipun kula kedah nyukupi keluarga kula. Lah nyukupi apa? Lagi kowe buruh sesasi lho. Tiga tuku skincare entek. Jaman sakniki nggih. Iya, Skincare nggih larang. saiki nek ora kanggo apa? Apa wedak? Wedak ora iso glowing. Ora iso glowing nggih. Aku sanggo wedak glowing. Iya. Loh, tur ngene lho. Nggih kados Kowe iki wong desa, kesa-kesa. Lho kok arep duwe bojo arep bendara. Apa? ampun kesangetan Ndoro. Anggenipun ngina lare saking dusun. Alah. Menawi mboten wonten tiyang saking dusun, uripe sampean cilaka. Kok iso? Wah, aku duwe blonjo bulanan. Oh ngaten. Kula niki kepengin ngertos. Saben dinten sampean iki dhahar napa Ndoro? Ya sego ah. Lah sego niki sing didamel saking napa? Pari. Pari. Ya. Lah pari niki sing nandur sinten Ndoro? Wong desa, Paman. Iya, wong desa. Cilaka lho Ndoro. Ora, aku mau mangan sego. Lajeng Senopati kok duwite akeh kok. Mangan roti. dhahar roti nggih. Roti. Roti niki sing didamel saking napa Ndoro? Telo. Telo. Ya. Telo niki sing nandur sinten? Wong desa, Paman. Iya. Cilaka lho Ndoro. Ora apa-apa. Nek kowe ngisin-ngisini, upama saged? kelakon di bojo Woro Kesti. Ngisin-ngisini. Kok saged Ndoro? Sikilmu jeber-jeber karo sikil brek-brek. Yang kula niki jeber. Wonten petingane Ndoro. Pentingane apa? Katen. Umpami nggih. Kula sampun kelampahan dipun resnekake. Bendara kula dados bojo kula. Iya. Rumangsa bombong ajeng kula pamerke wonten ing desa. Wae. Mongko dalan wonten ing desa niki nggih Munggah, medhun, lunyu. leres wayah rendeng niku wayah udan dalane nggih lunyu. Wah. Kula niki mlampah sesarengan. Iya. Ngoten. Dalane lunyu. Bendara kula niki kepleset sret. Kula niki jaga ngeten sret. Lah kula bokong ngeten sret. Lho. Niki petingane sikil jeber Ndoro. Dadi pentingane sikil jeber kok sikil bebek. Nggih. Iki mlaku dalan lunyu. Leres, Oh, alah Ndoro. toto. Kowe Kados iki lho pundi? tau upama dop lampu. Iku 5 watt. Memang buat Beda karo aku. naik penjenengan kados pundi? 100 watt. Ceklek biar. Nek kowe 5 watt manggonem nek pojokan mangsor pring. Ngaten nggih Ndoro. Uripe lampu niku kados dening uriping menungso. Lho niki saestu. Kaya roh ae. Kula niki kados lampu 5 watt. Ngurupe namung meli nanging awet urip Ndoro. Nanging benten Ya. menawi 100 watt dipun cekleke mat Ya. biar ndang pedhot Ndoro. Ndang mati ya? Nggih. Masuk meneh. Wah, iya ngono are. Pripun Ndoro? Wah. Cocok nggih? Cocok. Bareng kowe jejeran karo Woro Kesti, Nggih. godhong waru ceblok ning ratan. Tegesipun kados pundi Sing Ndoro? wedok ayu, sing lanang kaya sarukan. Matur suwun sanget. Ora beda aku. Tetep macem aku. Nggih. Godhong waru ceblok ning ratan. Iya, maksude. Sing wadon katon ayu, sing lanang kaya blarutan. Iya, koyo ngono, Kakak. Ampun ngaten Ndoro. Kula namung Wah, ayo malah wedi. ora iso. Ilo atiku. Kowe padha ngilani dadaku. Wisake. Mboten.
Piye? Mboten. Awas. Cilaka, Gusti Patih. Sampai ini malah enak-enak. Kurang ajar. Loh, nanti mau. Diomongi wong botak gila tuh malah ngilang. Loh. Malah kecil. Lah omahe udin ngopi asmane. Ayo. Mana kowe? Asal lakon diakal aku ora diakal. Mantu kurang toto. Lah sampean ge sapa do mertua ora toto. Ana wong tuwa lagi leyeh dilarak-larak. Lu karepmu iki arep mojat ning Kepatian geger gember ewer. kepatian geger gember. Nah, Gembere perkara apa? anak panjenengan calon bojo kula Wara Kesti. Lho anakku Wara Kesti gene ya. Oh ngoten iki kok. Ora mangkon wong. Wah piye cah? Ya. Malah piye? Sampeyan iku dene malah ngamuk mergo napa? Wara Kesti pun majodokaken kalih kula. Lho kok gandengan karo buah. Wara Kesti. Wara Kesti. Wong ditimbali wong tuwa kok malah Nyepele. nyepele karo wong tuwa. Kenapa? Rene. Kok malah gandeng-gandengan kaya trek. Lah kedaipun pripun? Lembutirta ning kono, kowe iki abdi. Wara Kesti. Pripun, Mas? Rene. Mriko nggih. Mengamuk. Kurang ajar. Lembutirta, Ngono jauh. kowe ning kono. Nggih. Amit. Aku kok malah bingung Segara Winata. Kayak dam amat watu. Apike sapa iki diapakno? Sunati mawon. Kowe nek ngece karo wong tuwa tak sunati. Kula niki pun sunat. Penjar menika kok ngamuk. Ngamuk. Rene. Tangane diculno. Pun kadung kantil. Engko nek gregetan patno len ateko. Nempel Kantel selawas. Dilem akeh kok. Hmm. Nggih cocok kok. Kula nggih purun lho. Lho ngoten niku. Mateni wong. Bocah wedok anggere wayahe ngedu yo ngene iki. Rene yo. Pripun? Halo? Kowe iki aja ngisin-ngisini Rama. Isin-isini pripun? Kowe iki anake priyayi, Nah, Nggih. anake patih. Kudune kowe mituhu karo wong tuwa. lah, Mergo kowe iki sedelok meneh dadi manten karo calon mantuku Segara Winata. Nah nyuwun sewu Rama. Ingkang nampi penglamaripun Paman Segara Winata menika sinten? Rama, Awi ngaten nggih pejadopan kalian Paman Segara Lah, Winata. ngoten niku kurang ajar. Kula mboten purun. Pokoke kula mboten ngerti. Lamaran kula mun kadung akeh. lamaranmu apa ae kok akeh? Lho, Pajero 7. Mobil Pajero 7. Iku mobil tenan ta ora? Antum. Sapi 5. Nggih to? Wis tak tampa. Pabrik semen mang jaluk kula wenehke. Iku nggih esok Sing rasa apa? sangka rumangsaku duwekmu. Lamar-lamarmu jaluk. Jaluk. Saiki aku tak takok kowe. Suwene kowe cedhak karo putraku ya anakku. Iki kowe wis ewoh apa ae? Napa? Kowe wis tau apa karo anak? Ora tau napa-napa. Babar blas. Blas. Kurang ajar. Ngamuk.
dadi lamar-lamar kok jaluk. Tak jaluk. Wis kadung tak gadekno. Pate enggak ada lamaran. Ora Kesti, Kula, Mak. seneng wong kuwi mbok ya di tintingi luwih dhisik. Nah, cocok. Sapa Lembu Tirta? Burak, Lembu Tirta iku basa menterenge pesuruh. Jaga kongkonan. Lho kok kowe seneng karo Lembu Tirta? Lembu Tirta kuwi gedibal 29. Nanging kula tresna, Mak. Tresno ya tresno. Yen kowe kelakon dadi bojone Lembu Tirta, kowe arep mangan apa? Kula tresna, kula nyuwun jawab. Mengko dhisik jawab ya jawab. Lembu Tirta, Nani nggih kula Gusti Patih. umpama kok kelakon kowe dadi mantuku, enak kowe. Kok saged? Iya, mergo aku wong sugih. Nah. Mesti bondo donya aku arep kok grogot. Salebetipun manah kula mboten anggit gadang kados ngaten. Malah kapara menawi kula kelampahan dedaupan kalih kusumane Ayu Wara Kesti. Ora secedak karo anakku. Nek Rama. kira-kira aku tak takon karo kowe. Kados pundi Gusti Patih? Senengem karo anakku iki lahir batin ta mung embo-embo. Lahir tumusin dados kula. Lahir batin tenan. Nggih, Wara Kesti, Nggih kula, Mak. umpama kowe ora kelakon daup kelawan Lembu Tirta, sesantimu piye? Nggih luwih becik kula mati, Mak. Dadi kowe nek ora kelakon entuk Lembu Tirta kowe becik mati. Nggih. Penembangane aku kelangan anak. Ya wis ora apa-apa. Pareng ta, Mak? Jajeng. wis. Jajeng Wara Kesti. Nggih. Apet bongkok. Kok malah iya dibakar anak wis pel lah. Kudune tetep ora entuk. Ora entuk. Kudune aku ora ngrestoni. Ora ngestoni wong sampean nek kelakon demantu Lembu Tirta badhe merosotaken asma panjenengan. Pate kok demantu wong desa. Mboten imbang. Lah nek gak penggak penembangane aku kelangan anak. Enggak eneh. Gawe neh wong aku iki wis ra duwe bojo. Gawe karo sapa? Nggih teng dalan-dalan niku ah. Ya wis. Ngene. Lembu Tirta Nani nggih kula. suwargane wong tuwa. Sepisan yen diajeni calon mantu. Oh ngaten. Keng angka kaping 2, saya-saya calon mantu kuwi gelem nyembah kelawan calon mertua. Perkawis menika gampil. Nggih. Nyuwun medal sawetawis. Gusti Patih Kebu. Ngoten niku. Kowe iki ora ngajeni karo Lah. wong tuwa, ora ngajeni karo calon mertua. Nyembah iku ya kok kono. Oh ngaten nggih. Mlakune dengklek karo ndiluk. Dewek ngeten nggih. Nggih. Lah karo ndingkuk lah cocok. Kepareng matur Gusti Patih Kebu Munggah. Kepiye calon mantuku? Lilah sampean ingkang kula suwun ingkang supados kula dedaupan kalih kusumaning Ayu Wara Kesti. Mila kanthi menika kula nyuwun tambahing pangestu. Pak pangestuni ning pangestune wong tuwa iki Ngoten niku nggih jos sida rabi ya. Panjenengan menika kados pundi to, Mak? mergo aku wis sarujuk Rama ki priyayi, Rama ki patih duwe mantu kok nrimo wong desa. Sorry lah ya. Lah cekersa panjenengan kados pundi? Kowe wis tak pilihke calon bojo. Ora liya Senopati Segara Winata. Saben sasi bayarane sak dunak. Sak dunak Duwike ning omah ora ana wong ngitung. Bayarane sesasi.
Senopati 25 juta penduduk Indonesia. Nuwun sewu. Kula kok mangkel. Mangkle manggon ngendi? Sasampunipun para Kesti mang jodohaken kalian kula. Kula niki dene cedhak nok krangkul. Ngambung mawon dereng. Lho sing lembu tirta bocah desa kisah-kisah buruh kok ngambung karo para Kesti. Kula nggih mangkel. Dadi Erik kelawan lembu tirta ngambung anak. Lah mergo para Kesti iki wis tak jodohke kowe. Nggih. Arep kok ambok, arep kok keloni iki kali kowe. Ngaten. Krungu kowe. Lajeng kersa sapa jenengan? Aku njaluk ambung kok. Nyuwun ambung. Kono sampean mriko. Aku inggir. Ya ngisin-isin di wong mawon. Raten kuwi aku pengen roh carane nak ngambung iku. Alah tuwek ngono kok bejijat. Piyan pengen kula ambung. Ning wonten syaraté nggih, Paman. Apa? Piyan kedah merem. Kok inget ceritae sampean niku? Mriko lho. Apa syaratnya cah iku? Piyan kedah merem. Kok ora ana wonge kok. Kula isin. Isin. Kok gribat-gribet ae? Iya ya aku tak ndelik. Kula hitungi nggih. Setunggal, kalih, 3. Cuk. Wong iku nek seneng ya ngono iku. Ngambung bareng nganti gembedrus. Aku nganti ning aduan kok krungu. Entot birut. Entuk dirot kepiye? Kula ora ajeng diambung ah. Diambung anakku ora. Abane pripun? Mak jurus. Majus. Kula mboten diambung ning didoni juk ngoten. Wah semane lho wong tuwa kok malah nggo contoh. Kesane jalan percaya. Wes ngene. Aja kuwatir. Perkara anakku Wara Kesti iki urusane wong tuwa. Lajeng Dina iki kowe lagi nampa perintah. oh nggih, Apa? jaga wontenipun bandera Tunggul Wulung. Nah, iki sinuwun Prabu Jaya katuang perintah kelawan kowe keng supaya jaga plangkan pusaka. Nggih. Bandera Tunggul Wulung aja nganti ana saka plangkan. Nanging saestu lho nggih, para Kesti dados bojo kula. Aja kuwatir. Mboten kepareng. Mantu kok cuantase ngono. Besok nek dadi mantuku engko gek wani aku. Rasani terus. Wangel ae aku. Singasari wis brubuk. Sinuwun Prabu Kertanegara wis gugur. Saiki pun jering tatanan kaboyong ing Kraton Kediri kalebu bentuah bandera Tunggul Wulung. Uga dina iki kaboyong ana ing Kraton Kediri. Kamangka ujaring para winasis lan piniter kae ana salah sawijining turun saka ing Kraton Singasari kang bisa mbalikake kajayan ing Singasari. Ora ana liya amung Raden Wijaya.
Mula kami kuwi arep kepiye wae aku iki ngrumangsani. Biyen iki aku paran para ana ing praja Singasari. Mula kanthi kuwi aku bakal mbudidaya Sabiyantu lan Dian Wijaya mbalekake kajayan ing Singasari. Nek kowe iki kok gedene wong iki ana apa to, Nggih? Nggih, pangapuntenipun, Bapak, menawi kula menika damel kagem panjenengan. Ana apa ya? Estunipun penjam menika badhe tindak dhateng pundi? Aku iki metu saka omah ora teges aku kepengin ngopi iki ora ya, Nduk. Penjam menika badhe tindak pundi? Neng aku arep tumuju ana ing kraton Kediri. Tujuan ing kraton Kediri. Nyelametake bandera Tunggul Wulung. Lamun tok ing mengkone aku wis kelakon regemanane bandera Tunggul Wulung, iki bakal tak pasrahke lan Raden Wijaya ngono. Nanging menika bebayani lho, Bapak. Ya terus. Kula menika matosake dhateng keselamatanipun, Bapak. Menawi dipun keparengake, kula badhe ndenek, Bapak. Melu. Nggih. Lho aku iki arep nyolong kok malah kowe melu iku piye? Menika wonten ginanipun, Bapak. Menawi to Bapak wonten menapa-menapanipun, tamtu kula saged ketulung dhateng panjenengan. Sabiyantu karo aku. Nggih. Ya. Kowe entuk melu. Nggih. Ning tak jaluk kowe aja melu mlebu ning gedung pusaka. Cukup ning jaba wae ngawasi swasana ya. Ngaten iki. Oh. Kae prajurit sing padha tumbuk kemit isih padha melek. Nggih, Bapak. Mula bakal tak pasang sirep Dirgananta ya. Oh, salah. Ya prajurit sampun gendak, Bapak. Sing jaga wis padha turu mula kanthi kuwi. Ayo, ora usah kesuwen. Ayo. Kaget diwoto. Bapak panjenengan pemimpin kalian kula badhe tindak. Ratri Manjang. Pancen sengaja kowe tak tilapake. Mergo apa? Gunku mudhun saka ing Gunung Panjang. Iki arep nyelametke bandera Tunggul Wulung. Nalika brubuhe Singasari lambang kajayan ing praja Singasari bandera Tunggul Wulung iki kabuyung ing praja Kediri. Mergo isih akeh sisa-sisaning laskar Singasari sing uga isih butuhake bandera Tunggul Wulung. Mula luwih becik bakal tak slametake saka gedung pusaka. Dados panjenengan badhe nyelametake bandera Tunggul Wulung. Bener. Menawi mekaten kula nderek nggih, Bapak. Melu. Nggih. Ya, ora apa-apa. Ning kowe kudu njaga ana sak jagane gedung pusaka. Yen mengkono apa-apa, kowe kudu ndang Sabiyantu karo aku. Oh, ngaten sing ngestakaken dawuh. Ayo. Najan to abot kaya apa. Bali kajayan ana ing Singasari. Kuwi dadi tanggung jawab. Kamangka yen tak gagas. Apa yo kelakon aku balekake kajayan Singasari. Betuah ana ing Singasari. Wis kaboyong ana ing Kediri. Ing kene aku bakal budidaya. Nyolong ananing betuah ana ing Singasari. Bandera Tunggul. Aku bakal mati ketemu.
mendung lelimengan nyelimuti kraton Kediri. Iki bakal ana kedadian apa nek kamu? Ana pawongan cakaton catora munggah benteng mlebu gedhe pusaka. Hei, Raden! Wong Kediri aja lok relangan. Ayai kewajiban tunduk kemit jaga gedung pusaka malah do turu mleger. Tanggung jawab iki ono. Ya. Tiwas kebenaran aja ana sing padha ngerti. Anggere tunggul wulung tak slametake. Tenan ora lidok ujare ya kok yebul kalah bisik tenan apa nolong Bandira belok ayo no menungso kanggo sandangan sarwa putih mlumpat geteng ing gedung pusaka mbok menawa kae tak bujuke ya. Jualan. Apa sijiban mono ing gedung pusaka? Jagi kawutuhanipun Bandira Tunggul Wulung. Jaga ananing Bandira Tunggul Wulung. Apa yang ngono kuwi sing jenenge jaga? Pangapunten. Niki wau prajurit krasa saya.
Saya kena, kesel ya kena. Nanging kanca rewangmu iki ora ngomongake wong siji. Akeh. Kudune nganggo gilir gumanti siji turu siji tangi. Nanging kabeh mau ora mbok tindakake kuwi. Sanes wekdal mboten dipun ambali malih Jeng Pangeran. Yo. Tak ngapura nih saiki. Talitinen Bandira Tunggul Wulung ana ing dosa. Sampun dipun keparengaken. Endi lho, Bar? Kepiye? Nyadong duka ingkang kathah. Bandira Tunggul Wulung ical saking ilang. Waduh! Saka teledor munggonmu jaga Bandira Tunggul Wulung. Ilang Bandira Tunggul Wulung. Duh, Kanjeng Pangeran. Reh dening kula sak kanca sampun taledor. Pidana menapa ingkang badhe kula tampi boten badhe swala Kanjeng Pangeran. Slumrah menungso yen duweni keluputan njaluk pidana. Lah kok enak temen. Aku kepingin kepiye tanggung jawabmu njaga anane Bandira Tunggul Wulung. Lajeng kersanipun panjenengan. Balilan orane Bandira Tunggul Wulung kabeh tak prasake prajurit ana ing kraton Kediri. Nyuwun pamit tambahing pangestu. Tidake. Siagane kabeh prajurit ana ing kraton Kediri. Sedaya bedama sakmenika sampun siaga. Yen pancen kabeh padha siaga. Dina iki budhalake bujung ananing maling Bandira Tunggul Wulung. Tidak. Para tamtemu. Siaga makarya mesti sanjata lumaksana magita-gita. Tanjio! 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 Tanjio!
jaluk kowe kabeh padha siaga mergo sakjroning aku mlebu ning gedung pusaka Kediri. Kowe kadenangan mesti wae ana pambujunge wong-wong saka ing Kediri. Ora salah. Wijaya, Ajar kowe wayah wanci wani kumliwer saki wetengene ana ing kraton Kediri. Barengi nggonmu kumliwer iki ilange bandera Tunggul Wulung ana ing gedung pusaka. Cocok. Kang nyolong anane bandera Tunggul Wulung iki kowe Wijaya. ajar aja. Pancen aku lumebu ana ing gedung pusaka Kediri. Niatku kepengin mboyongi ananing bandera Tunggul Wulung. Nanging durung wae kelakon bandera wis ora ana ing plangkan. Saya-saya wis ana manungsa sing wani rambul aku saka mburi. Sing percaya karo kowe iki sapa? Cetha kowe mlebu ana ing gedung pusaka. Ilang bandera Tunggul Wulung. Mula saka kowe Wijaya. Ajar aja kepiye? Luwih becik kowe ngaku wae ana ing ndi wis singitake bandera Tunggul Wulung yen perlu. Bandera Tunggul Wulung kulungke ana ing tanganku. Ajar aja. Lamun to aku nyolong ananing bandera Tunggul Wulung apa salah? Apa yo luput? Luput Bandera Tunggul Wulung lambang kajayan ana ing Singosari. iku biyen bandera Tunggul Wulung lambang kajayan ana ing Singosari. Nanging kowe ngerti dhewe. Saiki Singosari wis bubuh, wis rata dadi lemah. Punjer pemerintahan kaboyong ana ing kraton Kediri. Mula saka kuwi tinimbang uripmu mengko rekoso ora duweni papan dunung, kowe melu aku nyawiji ana ing kraton Kediri. Ajar aja, ajar. Manungsa sing ora ngerti bebutene liyan, tuladhane kaya kowe lan wong atuham. Kok kowe bisa kaya Iya ngono? wae. Kurange apa Rama Prabu? Ana ing Singosari. Ngangkat lawan kowe dadi putra mantu ana ing Singosari. Jebul. Sakwise mapan ana Singosari kowe golek karingkian ana Singosari kanggo ngrubuhake praja Singosari. Kabeh mau kang cubluk maratuamu nang sae kasunyatan. Wis kelakon. Singosari blebuh, mula saka kuwi. Bandera Tunggul Wulung dadi lambang kajayan ana ing kraton Kediri. Saiki baleke ana ing tangan. Ajar aja. Lamun to bandera Tunggul Wulung wis tangan, ora bakal tak ulungke Prajurit, jaga!